welcome back to my apa? Dang. Dang apa? Dang Jawa Channel. Iki bareng ke video apa judule? Golek apa? Golek urang. Iki sing main wong loro tok iki. Cek karo si Ompong. Kabeh padha gering. Tak gek video ini tok, Lur. Endi apa golek orang iki lho. Iki nek siput buntu ya. Kok gak enak orang. Lho kaya apa to? Cikun. Apa tadi? Cikun sitok. Kaya apa? Itu no kene. Wah, ngono kuwi teh. Malah iki canae ya ompong. Tak golek apa? Golek apa? Golek. Coba, ratus ya, Lur. Ya, entah ini. Mas mari. Beli cuman. Ayo ompong, guys. Terus Lur, guys, 200 tak cilik. Wah, saya video. Jangan lupa like, comment, subscribe. Terus nanti ompong. Ipong ayo, Pak. Eski perjalanan pulang. Barangmu gua ya, Bang? Oh, lama loh, Bang. Oke. Oke, sore ngaji. Iya, masih infonya masih. Seger ih. Pikir pora. Loh. Kayak sopo ki? Mulai. Wes, Bang. Bang. Cek. Penutupan. Penutupan cek. Penutupan cek. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.
Dukung terus Gedang Go Channel. Oke. Assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.